Dadi kewajibane wis rampung kabeh. Sanggup liburake terus gawe langan suku bareng-bareng iki mau. Nggih. Jamune apa ya? Jamune sari. Wih. Masuk sari mesti. Koko Bima. Wih. Iku jamune wong lanang lho, Bu. Liru jamune jamune.
bondo donya kang ing kono bisa nyukupi ragane ora. Nanging Yo wis kono yo. Uji, bocahmu diurusi, Gel. Mateni wong. Nganti kaget aku. aku yo melu kaget lho, Mas. Dimas, Kang Mbok Roro Sio. ya wis perkara kuwi ra tak gagas meneh. Mergo ing kene aku ketemu lan Dimas Danang sapa jagung lan Dimas Danang. Kang mbok kepengin bawa rasa, rasa kang ing kono ora tak andarbeni lan Kang Mas Adipati mangan ana kabeh bakal tak ilangke mergo apa Dimas. Kang Mbok Roro Sio. Sak sampunipun panjenengan nimbali dhateng abdi dalem kula. Menawi wonten kawigatosan, Mbok Injiya Kang Mbok Roro Sio enggal walaka kemawon Kang Mbok. Kudune kaya ngono ya Dimas. Kados ngaten, Bang. Dimas Danang, aja kaget. Ing kene kang mbok nangis batin, perkara ing kabutuhan lahir batin. Batinku ora kacukupan sinanding marang priya. Ing kene aku njaluk tulung karo Dimas Danang. Cetane aku tresno Dimas Danang, aku pengen kok ladeni kaya wong bojoan, Dimas. Kang Mbok Roro Sio. Dimas Danang, Menapa boten keladuk anggenipun panjenengan ngendika Kang Mbok? aduh kepiye Dimas? Monggo kula niki rak kadang kaipe panjenengan. Ning kenging menapa ngantos panjenengan ngendika bilih kula kedah lelados dumateng panjenengan Kang. Ipe kira arane to Dimas. Umpama tak wis ra diagem Kang Mas Adipati mongono. Ing antarane aku lan Dimas Danang wong liya broyo. Mula ing kene Dimas. Wis to, kalamun to Dimas Danang ing mengkune gelem. Apa nuruti sing dikarepake Kang Mbok lagi marang Kang Mbok. Ora bakal wadi kawiyak marang sapa wae. Kang Mbok bakal mendel, waton bisa tresnani sliramu Dimas. Kang Mbok Roro Sio. Nuwun pangapunten. Mongko kula tasih jangkep, kula tasih paras. Menawi kula kedah lelados dumateng panjenengan. Niki rumaos amprat sanget jalaran. Panjenengan boten ketang kalebet kadang kaipe kula. Nanging anggenipun kula nganggep dumateng panjenengan kados dene tiyang sepuh kula piyambak. Perkara ipe, perkara wong tuwa penganggep kuwi dilake sing adoh Dimas Danang. Percaya marang Kang Mbok, yen pancen Dimas Danang ki gelem nuruti karepe Kang Mbok, waduh, swarga donya sing tak rasakake. Tur meneh, wadi kira bakal kuyak marang sapa wae mulai kena Kang Mbok njaluk tulung kanthi banyak yo Dimas. Kang Mbok iki danan karo Dimas Danang. Kang Mbok iki kasmaran karo Kyai Bagus. Kadang Dimas Danang. Kang Mbok Roro Sio. Mbok ampun kados ngaten panjenengan menika. Senaosa panjenengan saged nyimpen wewade menika. Ning saklebetipun manah kula boten saged lelados dumateng panjenengan. Jalaran menawi ing mangkenipun kula lelados dumateng panjenengan, teges sami kemawon kula nyanati kalian Kang Mas Adipati Mangrono. Dimas Danang, ing kene ra butuh Kang Mbok ki siramu matur nika-nika. Sing tak butuhake mung siji. Nggih monggo kula ladosi Kang Mbok mung kuwi. Liyane ora ana Dimas. Tur meneh, ing kene tega lamentara ora isin. Aku ki tembung tresna karo Dimas Danang. Mergo pancen takoni, aku kedanan karo kebagusanmu Dimas. Kang Mbok Roro Sio. Apa? Panjenengan iki jejere wong wadon. Mongko wong wadon nembung tresna ditampik ora mendhok, ning malah tansaya ndodro. Menawi ngaten kula saged mestani. Panjenengan boten bedanipun wong wadon sing mapan ning warung pelayan. Sisi saudon, loro saurupan Kang Mbok Roro Sio. Danang. Kurang ajar tembungmu. Tak goblok apa nane kalamu aku tresno karo kowe, aku kedanan karo kowe. Ning wis ngono apa tembungmu? Nglarake atine Kang Mbok ya. Saka mangsaku sing bisa nglarake uripe ora mau kowe dhewe, malah tansaya aku bisa nglarake
ngrasake urip. Titenono tak pradulke Kang Mas Adipati Mangono ijo tak uneke abang-abang tak uneke ijo. Rasake. Kang Mbok Rorosio. Aku kok gumun banget lawan Kang Mbok Rorosio. Lho kok tegel-tegele nebung tresno kelawan aku. Mongko aku kalebu kadangipun. Yo ora apa-apa, ora ketang dipradulke Kang Mas Bupati Mangono. Ing aku duweni kapitayan. Becik ketitik ala bakal ketara Kang. Sing kebangetan kuwi lho sapa to Diadi Rorosi? Kang Mas Adipati. Kadang penjenengan pun danang Kang Mas. Kadangku danang. Yo kene danang ya. Sowan wonten dalem taman. Lho, pengen boroso kalian kula. Malah matur kenapa danan kalian kula tresno kalian kula. Kula badhe dipun prawoso kok kan Mas. Danang tumeka ning dalem taman sari. Nggih. Yen dheweke matur kepengin tresnani lan kowe. Nggih, Kang Mas. Kok tampik temanane dheweke arep prawoso lan kowe. Terus Kang Mas. Wis kelakon wae durung. Dereng Kang Mas. Alah wong durung kok geger karo. Kang Mas Adipati, apa kados ngaten ngendikane? Lho, wong jeneng duweni karep Dimas Danang niku tresno kalih kula. Dina niki mboten kelakon. Lho, ya dina mesti dipunambali lho Kang Mas. Upama danang kekarepan kaya ngono kuwi, waton wong wadon kuwi kenceng kembene, ora gampang miyur atine, tak kira ora bakal kelakon. Senajan to wong lanang petentengan kaya dene kodhok ditaleni, karepe onjo-onjo kepengin tresnani karo wadon, yen to wong wadon kuwi ora nanggapi ora bakal kelakon kok diajeng. Lho ya. Pangapunten saestu pun kula montaken aja ya Dimas aja. Aku ki garwane kadangmu Adipati Mangono. Lho, kaya ngoten niku mboten mendho malah tansaya ndodro kok Kang Mas. Tembungmu iki gawe-gawe apa tenan? Saestu Kang Mas, kula dados grawa panjenengan selaminipun mboten ate goroh jujur-jujur. Nek ngalor ya ngalor, nek ngidul ya ngidul panjenengan kok mboten pitados kalih kula kok Kang Mas. Dadi danang temeka nang dalem taman arep prawoso lawan kowe. Saestu. Kowe ora gawe-gawe. Mboten. Wani sumpah. Nyanyi ampun sumpah-sumpahan saestu kula mboten ngapusi kok Kang Mas. Yo, yen pancen tenan-tenan apa sing dadi kandamu? Aturmu pancen danang kono. Sawentara wis sumingkir, mengko perkarane danang aku sing tanggung jawab. Njen-njen sembahipun nggih Kang Mas. Nggih Kang Mas. Prajurit, temeka ning dalem kasatriyan aku ngersake sowane kadangku Raden Danang. Wis dawuh. Ana perkara kang sambung kelawan kowe dan Lajeng menapa perkawisipun Kang? kowe iki wis dewasa. Kowe iki satrene negara. Kadange Dipati Mangono. Kalamun to jeneng sira kuwi wis kepengin mengku salah sawijining wanita kinarya garwa. Mbok yo sliramu kuwi matur kelawan pun Kakang. Saora-orane pun Kakang bakal selak ora selak. Jalanan gantine wong tuamu kuwi aku. Pamuntahmu upama kowe kepengin mundhut garwa pas jan kowe wis dewasa. Nanging mbok aja kaya ngono tumindak. Lajeng kula tumindak menapa Kang? Babar pisan kula dereng kala menapa ingkang dados pangandikan panjenengan Kang? Danang kowe aja etok-etok tambuh, mitambuhi lan perkara iki. Kowe wani sowan ana ngersane Bayu Rorosi. Keporo, kowe nembung tresna kelawan Mbak Rorosi.
Mbak Yumurorosya nampik lan kowe teman karo Prawoso lan Mbak Yumurorosya. Ya pun. Nuwun pangapunten Kang Mas Dipati Mangnon. Salubunipun kula kalih pinoros sewu. Babar pisan kula boten tumindak nembung tresna kalih Kang Rorosya Kakang. Kok kowe bisa matur kaya ngono? Mbak Yungmu kuwi garwaku sing jujur. Rorosya iku ora nate matur goro yen gaya yen ora. Sakwise dhewe tak pundhut garwa, ki mung tansah ngagungake kelawan semangat. Ora kaya kowe. Kowe iki satrene negara, kowe iki kadang bupati. Nang tumindakmu kaya dhewe tumindak acepet. Kang Mas Dipati Mangnon. Monggo katem ben kula mapan wonten ing dalem kasatriyan. Dumadakan wonten salah satunggalipun abdi. Kula kapurih sowan wonten ngersanipun Kang Rorosya. Sak sampunipun kula mapan wonten salebetipun taman. Kang Rorosya nembung tresna kaliyan kula Kakang. Aja nglimpahake kaluputan marang liyan. Yen pancen kewataking satriya kudu maning dodo sakabeh tumindak. Danang. Biyen kowe sekejap pun Kakang percaya apa kang dadi atur nang saiki ke matur andar-andar angen ukur tetembungan. Babar pisan aku ora percaya lawan tetembungan. Kang Mas Dipati Mangnon. Menawi panjenengan boten pitados kaliyan kula monggo. Ning tenanipun babar pisan kula boten tumindak nembung tresna kalih Kang Rorosya. Menawi panjenengan boten pitados kula badhe sumpah wonten ngersa panjenengan. Demi Allah kula boten gonjak kaliyan Kang Rorosya Kakang. Danang aja sok seneng dolanan sumpah. Saya-saya gonmu sumpah ngagungake lawan asmaning Gusti Allah Ta'ala. Yen pancen kowe selak lawan rasamu ngelu sumpah, besok keng nampa walah ora wong liya nanging kowe. Mula sapa kowe? Wektu dina iki ora ketang kowe kadangku. Kowe pedhotaning jaringan. Ewo dene tumindak munggasro. Kowe wis wani lama lawan Mbak Ayu Rorosya. Padha karo kowe wis wani nepak kelawan dadaning Dipati Mangnon. Aku sedulurmu tuwa, minangka gatine wong tuamu. Caplok andeng-andeng ora pernah papan duwe kudu cukil dibuang sing adoh. Ora prabedane kelawan kowe kadangku nanging wis talisir saka ing tumindak utama. Wiwit dina iki rungokke gopo. Pati ora gelem kacundukan Raden Danang kang tesih. Raden Danang kudu minggat saka bumi Pati. Mas Dipati Mangnon. Ingin menapa panjenengan tekilan mentara lundung dumateng kula kanthi menika Kang Mas kula nyuwun kanthi sanget. Kersa panjenengan jabel sabda pangandikan panjenengan. Sabda pangandika ratu datang kena wolowali sepisan kudu dumati pindha wohing Kresna kang tumetes ing gancang sini. Ora usah bakal welas karo pengarapaning Dipati Mangnon. Nangis sapa tuluh getih basan. Atiku ora bakal luluh merga saka tetangisan. Becik bae minggat. Kang Mas Dipati Mangnon. Menawi kersa panjenengan kados ngati pramila kanthi niki sawetawis kula nyuwun tambahing pangestu. Kula badhe nilaraken Kabupaten Pati Kang. Luwih cepet, luwih becik. Kakang Patih terus lanjut. Paring dawa kula kanjeng. Raden Danang tak tundung saka Kabupaten Pati. Jalan dhewe wis wani nglamak, wis wani nepak dadaning Dipati Mangnon. Jalaran piyambak Raden Danang wani nembung tresna teman arep Prawoso kelawan garwaku Rorosya. Raden Danang niku. Yo, Oh, yo kesanipun.
Danang tak tuduh minggat nanging aku njaluk awat-awat ana yen to Danang isih cumondhok ana ing tlatah Kadipaten Pati. Bulan kadung supaya enggal ninggalake Kadipaten Pati. Kang wis penjenengan. Kabupaten Pati. Monggo tenane babar pisan aku radan pilput. Aku ora salah, aku ora keren. Ning jogine nganti Kang Mas Dipati mawon. Ora ndahar apa kendhat atur. Ora percaya kelawan aku. Monggo aku minangka kandange ora apa-apa. Entuk pancen karepe Kang Mas Dipati mawon kaya aku bali ninggalake Kabupaten Pati. Ning sadurunge aku ninggalake Kabupaten Pati, aku kepengin mlehake lawan Kang Mas Dipati mawon yen to cetha aku ra tumindak. Sampara aku Banjala ana sak tengahe ngalun-alun. Kanggo mbuktekake yen to pancen aku ora salah, aku ora leres menapa ingkang dados pangandikan panjenengan menawi wedal sakmenika kula sampun katundung saking Kabupaten Pati. Ning sakderengipun kula nilaraken Kabupaten Pati, kula kepengin nyuwun wedal sawetawis, kula kepengin jala wonten madyanipun alun-alun, Pak. Raden Danang, kowe iki rak waras to? Jala ki rak lumrahe ning kali utawa ning samudra. Lah jala kok ning alun-alun njur karepmu ki kepiye Raden? Menapa sebabipun ngantos kula kepengin jala wonten ing tengahing alun-alun jalanan. Kula kepengin buktekaken menawi kula mboten lepat, kula mboten salah, kula mboten tumindak nembung tresna kali Kang Mbok Rara. Ora tinemu ing nalar bakal tak aturke Kanjeng Adipati lho. Monggo kersa Kanjeng Pati Kedus. Kang Mas Dipati Kowe iki ora bedhet. mboten. Kowe iki tak perintah supaya lunga saka Kadipaten Pati. Jan aku sepet pripatku nyawanganku. Yo gene kowe orang enggal ninggalke Kadipaten Pati, yen ngono kowe awel ninggalke Gebyaring Jagat Kadipaten Pati. Kang Mas Dipati mawon. Boten teges kula wel nilaraken Kabupaten Pati. Nyatane kowe ora gelem ninggalake Kadipaten Pati sing manggon ing alun-alun kene. Menapa sebabipun kula boten nilaraken Kabupaten Pati? Tenanipun kula kepengin nuwun wedal sawetawis. Kula kepengin jala wontenipun wonten ing madyanipun alun-alun, Kang. Arep jala ning alun-alun. Kados kan. Iki edan. Kowe iki wong kideng. Jala kuwi lumrahe ning kali ning segara. Lho iki alun-alun kok arep mbok jala. Apa kowe pengen pamer gendong? Apa kowe pengen barang sulap? Kang Mas Dipati mawon. Boten teges kula pengin pamer gendong. Boten teges kula kepengin pamer sulap, tenanipun kula kepengin buktekaken menawi kula estunipun boten lepat, Kang Mas. Ngono. Ya. Panyuwunmu bakal tak udanan. Sawentara kowe tak keparengake jala ana ing alun-alun kene. Rampung jala gelis tinggalke Kadipaten Pati. Panjenengan ampun watos ing mangkinipun kula badhe nilaraken Kabupaten Pati. kok menawi kangge sangu lho Kanjeng. Nggih. Menawa Lah nggih kok aneh. Jala kok teng alun-alun. jala maning alun-alun. Ora tinemu ing nalar. Nek jala umpame tiyang jala niki nggih teng kali teng segara. Lah iya. Lah niki jala mboten umum kok. Senewen Iki kali wis ora liwake sing liwake pasar. Senewen.
Dalah Kanjeng. Kok boten santai Kanjeng. Dalah Kok mboten ulam kok malah apa pun kok gandane niku wangi Kanjeng. Lho. Iki lak sandangane garwaku Roro Siyo. Aku maneh. Alon-alon tumekono ing Taman Sari iki doe kira-kira 10 tumbak wis mono. Anggon Munjala kok entuk-entukane sandangane garwaku si Roro Siyo. Kang Mas Dipati Mangun. Menika buktinipun menawi kula boten tumindak lepat, kula boten tumindak nembung tresna kalih kanggo Roro Siyo, Kang. Ya, ora ketang koyo ngono, aku sik durung percaya. Nggon Munjala ya kowe pinter barang sulap. Lewat kula ngaten jih, Pak. Ya Allah Gusti. Kanjeng. Ya Allah Gusti. Kadang pada kedhe Mesir. Go barang kowe weruh garwaku nganggo sandangan setengah legeno, katon mulus, lho kowe kok malah tanpa kedap konmu nyawang. Awang tolong ngerti lho. Apik Kanjeng. Ya Allah, iki pripun? Apik ya apik aja mbok sawang terus. Ya Allah. Ya Allah. Dipati. Ya jenengan menika lho mendina ya penjinan perso nek ana ditutupi. Aku maneh kula kok boten wonten Yo. kados pundi Kang Mas. Tutup ono. Kok boten asta sini kan gaya kula Kang Mas. Apa kira kroso? Apa ora kroso sawang to kowe? Kowe iki tanpa busana. Yen ngono sing salah dudu Danang nanging sing salah kowe. Danang Winjala ana ing alun-alun. Mongko alun-alun tumeka Taman Sari kuwi doe ana 10 tumbak. Sengoro yen to Danang tumeka ana ing dalam Taman Sari njur njupuk sandanganmu. Yen koyo ngono aku sentuk aku. Anggonmu pradul kalamun to Danang tresna lan kowe meh wae mrawasa. Iki kok gawe-gawe. Cetane sing bener kuwi Danang, sing salah iku kowe. Ya apa? Sopo sing nembung tresna? Danang apa Rosyo? Kula tresna kalian Danang. Yo, Nggih, Kang. eh Lakoni, Kang Mas. wong wedok sambrendap. Wong wedok ngempet sente. Wong wedok gatelen ya kowe. Apa kurang mulya kowe dadi garwaning bupati? Samu bareng tak cukupi apa penjalukmu tak udanani. Lho kok tegel-tegele kowe arep tresnani kelawan kadangku. Upama kowe kepengin selingkuh, mbok yo aja karo kadangku, karo Patih Kendel Wesi rak yo keneng kok. Lho kok guyu? Nyek yo. Boten mentolo nek kalih Patih kok. Lho sebab apa? Kae yo lanang. Kae gagah, kae yo perkoso. Kula ngewahi Sampeyan nggih purun. Ya Mas. Kanjeng, kula ngewahi ngamuk nggih. Doro ayu. Lah ngaten kok ngempet kok ora gelem. Mbok dimpet delok. Kowe ngamuk ya ngamuk. Ngamuk sing mbok ingeti sing bagian tengah. Nggih niki mboten sok obahke. Ngapunten, sakmenika kula pun insaf Kang Mas. Insaf. Kowe wis insaf. Nggih Kang. Kowe wis mengingsapi. Mengingsapi yang to tumindakmu salah. Kapok kula sepisan iki kula nyuwun pangapunten nggih Kang. Aja coba-coba. Najis bola to.
karo wong wedok sing ngempit sente. Bris mawon Kanjeng. Kapok kula sepisan iki gak mau. Tembung kapok kuwi mung sekejap gampang dicapke. Ning angel dilakoni sebab apa? Tuladane kae wong mangan lombok pedesen, aku kapok sesuk ra mangan lombok. Ning nyatane nyambel lomboke pirang-pirang dientekno. Ora bedane karo wong gemenan. Pisanan konangan tembunge kapok. Ning kono kalodanan nglimpe karo sing lanang. Ora beda karo kowe. Lho saiki iki tak salah. Kowe wanita sing ora kena kanggo daringan. Kowe daringan sing bentet, kowe wajibe kudu minggat saka Kabupaten Pati. Minggat. Minggat. Yo iki lha yo minggat jenengan iku kok kon minggat melu-melu wae. Lho nek aja mbok openi yo openi. Kok kan minggat aja. Adoh ben adoh pisan. Minggat. Ayo ngene iki. Wong salah kuwi cetha. Ngadeg ae rekoso. Mboten iki lho wis trimung jek. Lho lha iya mbok jalarane. Nyawang kula terus iku napa marahi? Minggat ngono lho. Jane kula lan geser kalih Pak Patih niki. Manutan ora sir iki yo goblok. Timur kan Mas, nek mboten wonten pangapunten Kang Tiri kula tak saparang-parang. Monggo minggat. Monggo minggat. Derek lah. Minggat. Tresno kelawan garwaku Roro Siya. Mboten jek Kanjeng. Kula niku derek ngamuk, derek gregeten iki wau. Ngono. Nggih, kula nyuwun keteng alas. Tegani dene kowe isih setya bukti kelawan. Lah nggih. Nyanyi Danang, Kang Mas Dipati mawon. jebule sing salah iki ora mung bocah. Wong tuwa uga bisa salah. Cetha aku diwelehke dening kahanan. Kanthi dalan kowe njala ning alun-alun pepuntune kowe bisa mbuka wewadi kang saktenane kang dumadi ana ing dalem Taman Sari. Mula yedi pun Kakang jaluk pangapura lan meneh sabdaku tak jabel. Siadi gelemo bali urip ana Kadipaten Pati mukti bebarengan kelawan pun Kakang ya. Kang Mas Dipati mawon. Menawi kula boten diraraken Kabupaten Pati, malah kaporo kula rumaos welas dumateng panjenengan. Lho kene kaya ngono ya. Jalaran panjenengan salah satunggalipun pengayoman. Monggo jeneng Sabda Pandhita Ratu nyabda sepisan kudu dadi tangkena wolawan. Menawi kula boten nilaraken Kabupaten Pati, ing mangkenipun panjenengan badhe dipun geguyu sedaya para kawula wonten ing Kabupaten Pati dilakpo panjenengan ratu sing mencla-menclik esuk dele sore tempe. Wes ora apa-apa. Isin wirangpun Kakang sing lakoni. Awaton Yayi Danang sing gelem bali kumpul oleh Kadipaten Pati. Nuwun pangapunten Kang Mas Dipati mawon. Kula boten saged sumundhak wonten ing Kabupaten Pati. Paripaksa kula badhe nilaraken Kabupaten Pati. Kula badhe mapan wonten ing Guwa Pati Ayam. Kula badhe ngratoni bangsane Kajiman. Yayi Danang. Kanjeng, nek Raden Danang minggat mboten napa-napa. Garwa panjenengan iku wau kok nderek minggat. Arep tilas. Mboten sakake. Aku krungu jare ke temanten anyar kok. Mesake Ora Kanjeng. darane bupati tumindak kaya ngono karo. Mboten. Niki terus Akeh sapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. saking Jawa Wetan saka tlatah Brang Wetan.
ngantos kula dumugi wonten ing Kadipaten Pati namun kenging pinanggihan pangarsa utawi pengayoman ing Kadipaten Pati. Yen ngono malah tiwas beneran dene ora sadok wis saiki bisa sapejagung kelawan pangarsa negara Kadipaten Pati. Ya panjenenganku Dipati Mangunoneng kang lenggah minangka bupati ing Kadipaten Pati. Kanjeng Adipati Mangunoneng sejatosipun anggen kula dumugi wonten tlatah Kadipaten Pati namung kula badhe siar agami Islam wonten ing Kadipaten Pati. Kepengin siar agama Islam. Aku nelake nedha nrimo matur nuwun banget kelawan sedulur ki mak dumtine kepengin biarake agama Rasul ya agama Islam. Nanging dadekake sumur Pati iki dina ora tentrem. Ora tentrem ing Kadipaten Pati karana menungso kang aran Ondorante kang mapan ana ing desa Stinggil. Iki wis gawe kisruh. Pendak ana wong arep salat sembayang iki dicegat dibrangkali nganti wong-wong sing padha salat sembayang kae padha kaweden. Yen pancen kowe kepengin biar agama Islam ing Kadipaten Pati, panjenengan bakal nilani nanging aku gon duwe panjaluk. Patonke bisa nentremke Kadipaten Pati kanthi dalan ngendhake tumindake Ondorante. Bakal tak kilani malah para bakal tak paringi bumi sacengkang kanggo urip. Menawi namun menika syarat-syarananipun kula badhe nderek ngemutaken kalian Ondorante. Ngaten kepareng kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun balik. Bangsane apa neh iki? Assalamualaikum. Alah tunggale. Iki omong apa? Kula nuwun. Monggo. Alah ya. Sampeyan iki sapa? Aku Ki Makdum. Makdum wah jenenge aneh. Lah sampeyan kok teko kene iki goleki sapa? Aku teko ning Stigel iki mung goleki wong sing jenenge Ondorante. Ondorante niku kula niki lho Mas. Dadi kowe to sing jenenge Ondorante. Lah sampeyan kok goleki kula enten apa? Arep nyocokake kabar Nggih. bener apa ora? Lah kabar pripun? Jare Ondorante iki sok seneng mbalangi wong-wong sing arep padha ana ing masjid utawa musala padha manembah lawan sing gawe urip sok ganggu bocah sing bakal padha ngangsu kawruh iki ya apa ora. Oh niku to. Nggih, menawi ngaten cetha sampeyan iki tetep ana sambunge karo Bupati-pati. Mergo pancen pati geger niku jare kula sing jalari. Pancen aku iki utusan Kanjenge Adipati saka Kadipaten Pati. Gedhe cilike sedulur Makdum iki dadi jagone Bupati Mangunoneng. Wis sampeyan pikir, Wis aku arep karo Ondorante. Nek sampeyan iki ora atos tenan awake, ora usah jajal-jajal karo Ondorante lho, Mas. Ondorante. Don, Aku mung ora kepengin memungsuhan utawa gelut lawan kowe iki ora. Ya. Aku mung dapur ngelingake lawan kowe. Tumindakmu kuwi luput, tumindakmu kuwi salah. Mergo wis ganggu sesamaning urip ana ing jagat sesrawungan. Madum, wis dadi patokane Ondorante. Ondorante leren, nek wong-wong sing do gradras kuwi lho leren. Janji ora leren, mati garing tak lakoni. Lho. Ondorante, Piye? jeneng wong urip bebrayan. Iki srawung lawan tombo teparo. Lho nek tumindakmu kaya ngono kowe iki ora
ora seneng lawan tangga teparo kiwa tengen, ya aja urip ning desa. Kowe becik kowe mapan no alas kae. Kumpul lawan kowe tembunge wong menang-menangan. Jaluke diajeni ning ora gelem ngajeni wong. Lho ngene lho. Anane aku ngene mergo aku rumangsa diganggu. Nek ora gelem diganggu ya aja ganggu wong. nek kowe ora gelem diganggu ya kowe lunga. Lunga piye? Lah wong iki lemah-lemahku dhewe kae omah-omahku dhewe. Lho kok aku dikon lunga sajane kok kaya peng-pengan temen wong sing. Dadi kowe duweni panemu mergo iki lemah-lemahmu dhewe. Lho iya. Omah-omahmu dhewe. Ya. Tenono. Piye? Lemah lan omahmu iki kalebu bumi Kadipaten Pati. Sing nguasani, sing duwe kuwasa ora liya Kanjeng Adipati saka Kadipaten Pati. Aku ora wedi panguasane Bupati Pati. Ngono. Aku neondoran ngene yo ben ngene. Kowe ora gelem lunga. Ora iso. Kaya ngono. Sawangen kae. Omah utawa gubukmu sing kok nggo panggonan kae. Allahu Akbar kobong. Halo. Ya yo ngene kok jare wong apik. Omah apik-apik ngadeg disabdo obong. Rumangsa duwe kaluwihan, Madum. Kowe aja pamer karo ndorante. Omah mbok sedo kobong sanalika kobong. Elo padha wae. Ora mung kowe sing dikemanten. Watu gedening sak gajah kae sawangen pecah. Aku percaya kelawan Ondorante yen Ondorante iki wong sepi tenan. Ning ngene, Piye? mergo iki wis suruping Surya. Paremu Bab perkara nggonku padu kelawan kowe dicandhek. Sesuk barengi pethik ing Surya, ayo dibacutke meneh. tak enteni legane atimu tak enteni. Wah. Ondorante kaya ora wong kaen-kaen. Wah, ya ora cara dilimpe nyandung jrembat. Aja takok dosa kowe Wah, menengahe sedekap. Wajah ini kaya gelek. Wah, atose gasmu iki atos watu iki. Ceprot watu gasmu bongkong. Nek aku nglimpe, garane aku ora wong lanang. Jelas menang kok nglimpe. Tak bukae nek tangan ceprot watu gase. Atom. Hai! Ilo Dorante. Ngenyek wong. Iku ora tangi malah turu. Tangi. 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 Loh. Loh. Loh, orang bukan. Wah. Orang menungso iki, orang menungso demet iki. Wah. Oi. Kesaguane Ki Makdum jarine arep ngrampungi perkara sing ditimbulke kelawan Ki Ondorante kok malah enak kapenak turu karepmu piye Beruangan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasunyatane sedulur Ki Makdum menika sampun dipun pejah. Mbok menawi sedaya kula wau awet saking tumindakipun Ki Ondorante.
sawetawis sami kanthi langkung piye? Kakang berarti lan kakang sejak. Kowe. Kakang Patih Ndelsi kanggo pepeling anak putu ing Yesus. Papan kang kanggo matine Ki Makdum. Kalamun Wowo dadi desa utawa kutha. Katela desa Makedum. Jeneng manusa menika boten saged diwaos saking salah lan kleru. Nanging semantena monggo sedaya kula wau kangge pasinaon. Sing ala ayo padha ditinggalke, sing apik ayo padha diuluri. Sagung kalepatan monggo kapendemo ing bumi Pangapura, cek men luwuhake wuh ing Rahayu. Amin. Rahayu bakti kuncara, rahayu ingkang kagungan kersa. Rahayu, rahayu, rahayu. Pagelaran kang